apa suara kaya ngono kuwi. Menghayati ya nang. Itu tadi baru permulaan Mas Bambang. Jek awal ngelang ini. Itu tadi masih hal yang sepele. Wah, iya. Lagu-lagu kayak gitu tuh menurutku itu kurang piye ngono. Ya. Percaya suarane jampet. Lagu yang berbobot Mas. Kaya to. Kayak to Mas nadane Mas. Iki mau kan sepele. Iki mah sepele. Lagu sepele, lagu paling gampang, lagu menurut Mbak Niken itu paling mudah. Yo. Mas nadane Mas. C. Mas, WC Mas, nadane wis Mas. Rumah Mas. Oke. Gimana ya? Ini menurutku lagu yang paling mengerikan. Iki ojo ngedeng-ngedeng. Paling mengerikan, nada paling terekstrim. Iki. Monggo Bapak Ibu mungkin siap-siap ya ini. Ayo. Tapi dah Mas. Nada ekstrim Bapak. Ini baru A. A saja sudah ekstrim. Lah yo A iso merinding aku no. A sudah merinding loh seluruh badan ya toh? Ora merindingku sempat kok ngono. Ya, bilang dong semua. Yes, sudah. Pemanasan. Oh, pemanasan. Tepuk tangannya mana ibu-ibu? Biar kita ada semangat. Mergo nadane ekstrim Bapak. Oh, iya. Tahu Mas Mas tahu ya Mas? Yo yo. Aku iki tukang tambah uripe Biar nedos surahmu. Masa nyanyi indaku iki tetes iki jane menggok. Itu tadi yang dinamakan kreasi. Kreasi omongnya lek pilek ngono dadak. Aku nada ekstrim. Aku iki tetes. Lah ekstrimnya ya ning ngono kuwi Mas. Lek metu tenan. Lah Joko kuwi sing apik nada ekstrim kok wis malah mbok mik. Ya kuwi lagu ekstrim. Wong mak. Apa ngono? Memikan salindri yo. Ya yo lagune nek ngono. Iya. Ya sak kekake sing rada wah ngono ya. Wis terotno lagu apa Wes wae. khusus malam hari ini. Malam hari ini kita ada di Ponorogo. Ngawur Ponorogo ngambeni. Oh, di Ndanggon. Oh iya. Ndanggon. Malam hari ini ada di Ngancar Kediri, Mas. Ya. Kita harus menampilkan spektakuler. Ya no Kediri. Mergo Kediri iki tanah kelahiran kita, Mas. Heeh. Jadi kita itu harus menampilkan lain daripada yang lain. Iya. Malam hari ini kita harus profesional. Oke. Karena besok kita sudah tidak ada di sini. Ya mesti tanggapane wong kita kok sesuk rene nyanyi. Ya maksudnya somben ben ditanggap meneh. Wah, amin. Tahun ngarep Ngancar ben ditanggap meneh Niken Salintri dan juga Mayangkara. Amin, Ya kan Mas? amin, ya. Iki ning kene iki adewe wis ora peng pisan to. Wah, bola-bali. Bolak-balik. Wah, wong kene iki lek karo Mayangkara wis kaya dulur. Kaya batin ya ta? Heeh. Apa meneh iki pas dinane malam Minggu, kabeh kuwon, kabeh melekan, sawang ana daleme musik kalian Pak Tembus satu warga. Nah, iki sing duwe omah, Mas. Duwe ilmu. Ilmu apa no? Tembus pandang. Lah kok iso tembus pandang? Ketak tembus. Loh, ngene lho. Maksudnya iki ora kok tembus pandang bisa Wah, sampean ora ngerti, Mas. Aku ndek mau ning kono ta, pas make up to. Iya, pas Lah make kok up. mbek Pak Tembus sih. Oh, ya Allah, aku Ya, Pak. dipijeti, Mas. sampe dipijeti. Aku dipijeti. Dipijeti mripate apa? Ora no. Apa? Dipijeti sikil, tangan ya ta. Ndek mau ngerti gak Mas sikilku sisian. Ya iya to, sikil kok iso Sikilku sikil. sisian. Terus? Terus dikretek-kretek karo Pak Tembus to. Ceklek. Ora. Lah kok Mari. Heeh. So Saiki kenceng, Nek. kenceng. Alhamdulillah. Terus tanganku barang mau kan sempet apa kayak pegelinu gitu Pegelinu. toh. Terus dikretek-kretek ngono, sak sirahku kretek-kretek ngono. Mari. Mari Mas. Ya Allah. Luar biasa. Ya mau ayah soleh barang ya ngono. Wah, dikretek-ketek barang balik, Dok. Barang balik. Sing retek-retek piye iki? Lah kan yang ngebangkeren wong gak gelem lemes soalnya. Iya, ngono kuwi sing lemah. Heeh, ayah
bojoki kudune lemes. Kita doakan buat Pak Tembus dan juga Bu Sri sekeluarga besar, semoga sehat selalu, panjang umurnya, semoga rezekinya banyak. Dan buat warga masyarakat yang ada di Ngancar, mugi-mugi tansah pinaringan sehat, selamat wilujeng. Gak diamini mulai aku tinggal aku kes banyak nyocot kita para iya sabar innallaha ma'as-sabirin ya sabar ya engko lek sampean kok lek lambene linu terus diplutir karo Pak Tembus iya dimentil ning kene lah iya terus lambene pindahane motor lah engko lek lambene pindah ning kene ndak kaya lambe ketek ya malam minggu malam yang panjang malam yang panjang kita di sini dalam rangka tasyakuran malam ini dikadiri malam minggu malam yang panjang kasih buat nonton Mayangkara ada di sini dikadiri Gonge kebanteran iki gonge ketahuan sono aja dolanan Mas sono aja dolanan nggih bar kono kok pindah rene ngono sono coba munti kabeh Jek cilik wis belajar ngerokok lah ya cilik kok kuwi lho aja mbok sensor tak rono sampean kuwi gegermu sensor kuwi lho diomongi pengen dolanan sono rene lah pindah rono gak kalah Pak kulo lah kok wajahnya persis kayak ciliannya dia sesuk mbok digaweni sarung apa celana to no masa bapakmu mbok kaya katok renang Adidas ora ya memang wong dhewe sing milih tak kon salin batik iya celana sing sopan ora gelem njaluk ngono sabar malam minggu malam yang indah kita di Ngancar nangga campur sari Mayangkara mugi-mugi Pak Tembus rezekine Pak Tembus ganteng sekali Bu Sri iki tapi yo diculne ora kata-katane kata-katanya dibenani sih nangis e piye mau mau Pak Tembus ganteng sekali bojone Bu Sri kok duduk Bu Sri ki anake masa Pak Tembus lagi karo anake bocah iki ngene lho apa tuman wong bapak rabi karo ora acara wengi iki tak duduhi ben sampean genah ya dadi dadi wengi iki ya ta iki ana daleme Bu Sri iki putri keempat dari Pak Tembus lah Pak Tembus mempunyai 4 anak mempunyai 4 anak ya iki ana ragile daleme kene lah tasyakuran bengi iki terkhusus dan dihadiahkan oleh Pak Yasin dan Bu Sri untuk Pak Tembus sekeluarga. Orang kok Pak Tembus rabi karo Bu Sri. Berarti bojone Bu Sri? Pak Yasin. Pak Yasin. Pak Yasin. Lah Pak Yasin berarti ndek bapak jenenge Pak Tembus. Lah Pak Tembus apane Pak Yasin? Loh, Bapake. bapake. Lah bapake Pak Tembus? Aku rong petuk mangsale. Iya. Nek Pak Tembus kok. Malam ini Malam ini malam yang panjang. Buat nonton Mayangkara. Mayangkara indah sekali. Mayangkara banyak kreasi. Mayangkara ada di sini di desa Sumber Gempol Ngancar. Sumber Gempol patake sigar. Rejo Mulya Njabon. Cuge Waras Ngancar. Itu Sumber Gempol. Gempol ya wong gempol sirahe wong. Di Rejo Mulya Njabon Cuge Waras Ngancar. Sumber Gempol. Pakai gempol.
Rejo Mulya. Iya. Sik tak ini ngapane iki? Rejo Mulya Jambon. Rejo Mulya Jambon sugih waras. Iki desa kakompetan. Dalu niki kabeh diparingi waras supaya bisa nonton mayang karang. Lagate ora apa triyem. Ora apa-apa, penting muni. Penting ini, penting pas nadane Iya, ya. iya toh. Sementing uhu ya toh. Iya, heeh. Terus apa nih sing didongakne? Ya, Busri. Busri. Busri Busri. Rahayu. Hah? Busri Rahayu karo Pak Yasin. Busri Rahayu karo Pak Yasin. Busri galak solat. Lonjak. Wih, buta. Iya ya, Busri kayak buta. Udah. Bisa men ngomong ngono nyapa? Maksudku nggih nadane buta galak kan yo kena ngono lho. Busri ayu. Oh iya. Busri ayu, solai lonjak, katok emblorok. Wes kene wis ora tekanggon. Ngene lho. Busri Rahayu kalian Pak Pak Yasin. Yasin semoga tansah pinaringan bagya mulya, Amin, amin. tansah pinaringan tentrem rahayu. Iya, amin. Lan ugi masyarakat tengancar mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang umurnya, Amin. rezeki yang banyak. Kok radiam ini tuh Pak Bu ya? Dibaten no, kene iki piantune iki menengan. Dadi ndongae ora kudu amine dhewe, angger Nek dibaten. gak enek gregete Ya Mas. ya tamane. Gak enek gregete. Iya, tamane sik tak. Dongane. Sabar. Iya, tamane sik nyuwun sewu Bapak Ibu. Mangke lan ndongaken dongane jenengan amin nggih. Amargi ndongaken iku nggih ngapunten nggih ta. Pun dalu muga dongane jenengan iku kedah diami. Amin. Mangke lan mboten diamini mergi ndongaken iku nggih ta. Wes tak. Nggih, lha ini kan gendeng asine. Ora, Pikir asine. ora. Mana? Ora. Ya ngene ngapa? Iki lho benane blangkonku iki lho. Benane blangkon. Ngapunten Bu nggih, Mbak Niken kok Bu Niken. Wah, piantune Ngomong ora. elek lemu jebrok. Ora, aku apa muni lemu ora. Aku ora muni lemu. Ini kan nganggo teo. Ora, wong cantike kaya ora. Wong cantike kaya gelar bodine. Bodine Niken sanget bae, jan kaya botol Yakult. Botol Yakult ki lek cilik. Iya ya, cantik aku Iki mah. galon iki ngono. Malah gede. Iya, ngaturke tetembangan. Ngatur ke tetembangan. Untuk bar ngaturke tetembangan, persiapan untuk keluarga naik di atas pang. Omong Iya, ngono. piye. Keluargane kudu nggawa dompet siji-siji. Oh iya. Anu nyuwun sewu. Pak Tembus, Bu Sri kali Pak Yasin. Aja deh aku mau ndek utang Pak Tembus ya. Lah iya kok pijet ro bayar ngono. Oh, apa enak men memang pijet ngarep apa kita? Karo oh. Aja mbok sandeni Mas Kable, sono to. Iya, nyanyi satu lagu sih. Ya, kita nyanyi satu lagu Iya, dulu ya. diparing apa sembarang urung ono. Iki jane mah keluarga minta go Apa? iki no. Apa ya? Permintaan 1000 siji, ayang-ayang, dalan tembus. Pujangan sih. Wow, Pak Tembus dia dalan, jadi dalan tembus. Judulnya Patra iki. Dalane Pak Tembus, ada di kenangan. Dalam sing Loh, kan yang Dalan. ngomong. Dalan tembus, ada di kenangan. Cemoro sewu sarangan. Pak Tembus ning kono karo pijetan. Karo sapa? Bu. Lelo yo. Ya. Aku nih, yo, sekarang, yo. Bersama Mayangkara ada